の虜になってしまえばきっとこのIseng-iseng lo. Iki masalahnya lek dhewe ora iso ngatasi. Jajal lek paranane sabar sih. Wah, matamu wicek kowe jane. Sampe ku modar kae lho. Malah gosok. Jak. Mas, jak. Bro. Tongseng. Kali promosi kecap Pak niki. Pak RT. Nanti esuk maneh wae wong suwa menandi. Tengene Kang Murni, Pak. Ngajar apa memang ini? Aja golek ubetan kula, Pak. Nyelot tuwek rumah saku mboten enten pemasukan pengeluaran tok isine, Pak. Aja yo nyambut gawe apa ngono. Lah jenenge nyapa sih Murni? Jare sabar ndingi Murni malah ndak sugih wonten tirose. Kan Murni saiki dadi juragan saiki. Nggih, kula pengene nggih ngonten niku teng Kang Murni niku. Nyeluk ubetan menawa digawe pekerjaan apa usaha ngonten. Apa modal aku duwe solusi gawe awak. napa niku? Iki ya kebetulan aku apa? Pengen ngembangin usahaku ya juga. Ya repot kan aku dhewe di RT, double ngurusi. Usaha napa lho, Pak? Wes gampang ngene. Aku kebetulan ya untuk dhewe kan Pak RT. Nggih. Wis sak-sakan ora ya? Ya kan? Nggih. Iki wis gimana dhewe ngobrol ning kene. Nang Pak RT, ngobrol nang Pak RT. Ngoten. Berarti kula mboten sios teng Kang Murni niki. Ngobrol nang Pak RT. Ya. Nggih. Ya, mel aku ya. Nggih. Pripun iki? Kan Jawi mawon. Napa? Mlebu. Nyisis, Pak. Oh, ngono ya. Kene ya. Nggih. Pripun iki, Pak? Ini kan iki aku duwe rencana iki kan ya. Iki aku dhewe kan juga butuh membangun usahaku. Oke, nah iki lah menurutku sing pas ki aku awakmu sepo tak wehi modal arep takon buka usaha cilik-cilik anak kaya misalkan napa nih misalkan apa warung kopi ngono setuju apa ora kok koyo wifi ngono Warung kopi. saiki sumber saya kan jadi wifi Lokasinya teng ndi tapi? aku lokasinya gampang lah kok tak pikir misalkan aku ning kono nggonku ngarepan sing ngarepan sing iki Lah tapi asline cocok Pak niku. Kula nggih purun-purun mawon tapi modalnya niku kula pripun terusan? semua ngomongan Indonesia Oh, saking jenengan nggih. Oh. lah Oke. gunanya apa Pak itu duit sak-sakan Terus paham nggih, tapi lek ngeten iki kan kula mengke mboten sios teng griyane murni ngoten to, pun nenten. Nggak usah, misalkan awakmu cocok iki, awakmu wis tak angkat, Bahan-bahane jenengan to sing nyetok. sampe aku rasa khawatir. Nggih. Nek awakmu tenaga pikiran karo engko carane manajemen butuh-butuh. Saiki warungku wis nang jandani nang garapen nang resi ono, gek ndang apa ben adewe iso ndang toto-toto. Engko lek masalah bahan, mari kita telepone kancaku. Gampang kok lak nu iki tak WA-ne kancaku. Padahal sampeyan bahane lek dhewe gak mampu lho Pak. Lah gampang kuwi wong nom-noman masa ngono ora jekos. Mentek lah kok golek-golek bolos sapa sembarang sak senu pokoke engko dadi gendang beroperasi. Bahane tekone kapan to Pak? Gampang pokok awakmu toko siap. Wis Nggih pun wis. jaminan teko. Kula totan riyen iki. Heeh, wis ngono. Lah jenengan sing temu ndi? Ya aku tak belek kancaku. Oh, ngoten. Nggih. Ya Iki kula toto riyen mengke bahan teko ngoten. Nah, wis. Nggih. Ya wis, cadan kita belek kancaku. Pak RT. Halo. Halo. Nggih Pak RT. Nah. Iki aku arep sembarang. Nggih. Pesen pakan apa pesen napa? Punya apa pakan? Pakan sapi aja 3 ton ya urung nyapo-nyapo kok betul pakan sapi. Nah, iki ngene lho, aku arep pesen. Nggih. Ikan aku arep buka usaha warung kopi. Ya aku pesen. Ya. Oh,
beberapa nih warung kopi ngono kae lah pokoknya. Nggih. Siap Pak. Wah, siap mawon sementing niku lho duwite cash. Sarepe tak hitung lho, Pak. Aku masalah duit barang teko kene cash, rasa khawatir. Oh, nggih. Ya pun nek wonten iki mengke kula siap nih barang-barangin napa-napa kula kalih promosi kecap Pak niki. Oke. Nggih. Pokoke sementara ngono tok. nggih, nggih. Siapno pero barang-barangmu sing arep kirim nang aku. Kok lah arep budal telepon aku neh. Nggih. Siap. Nggih. Tak. Siap. Siap Pak, nggih, nggih. Matur nuwun. Oke. Nggih, nggih. Oke. Wes, sementara ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nan, Nani. Ya, sayang. Sang pangkat. Ya. Ini, Iya, Bos. ini pangkat sang. Sorry. Iya, Bos. Iku wayahe ngeten nih orderan Heeh. kecap, uyah enton, bombol, an sembarang-barangnya kuwi kirimnya nih Pak RT ya. Pak RT kono kae. Kono Ya. Ya, iki siapno barangnya lebokno mobil, jali uyah entone muten. Itu gowo rono to Mang. Ya. Iya. Wis siap, catet kabeh. Catatan ndi catatan? Tak omongne kok catatan terus gowo ngono ya. Wah. Sudah sampai lali Mas. Siap. Ya wis tak ngono. Dan juga ono barang-barangnya ngono. Oh, Bos. Iki masalahnya lek dhewe ora iso aku ngatasi iki. Mergo menimbane aku mesti loyo. Mergo jarin Pak RT kae mau dilungkas dagangane teko. Solusine berarti aku kudu ngejak sabar. Jajal lek paranan sabar sih. Bah, sabar. Sampe lho bengak-bengok lho direk ning lho, Bah. Cekinya gitu beduk rane. Bos ising lho. Sing. Tayo metu ya. Jap. Bar, sabar. Weh, nyih, cewek. Weh. Melakon ndi lho, Bah? Sing. Ngising ae. Oh, tabung tai. Cewek purun ya, Bang. Burung cewek. Lah ngaret kan lho sapine bengak-bengok lho. Sik to. Lah ngising rong tutung kok celak teluwi kok ngomongnya rumah sapi. Iya, kae lah wis beduk. Yo, sapine bengak-bengok mati ngadeg sapi kok kaya kemana. Ora. Tak ngaret iki ya iki. Udah ngaret kan. Wen. Siap geran turu arepe. Sip. Ya wis udah cabut to. Arep turu aku nyambut gawe rokane. Wesel. Kok sabar emang. Kamu sebegak bengok. Apa ya butuh jamur ini habis itu gerentangan nih. Ya tolong kowe itu aku ora njuk duit. Aku ora njuk duit kuwi cangkemmu menawa sik to ini RT ngono lho. Siapa? Emang dene mau. Weh, Ora iso iya aku. Sampe nembus ora kali. weh, malah sedelu tak cocok. Gak mampu. Weh, aku dikeki modal, cok. Kon buka warung, kon dandani ra iso aku dhewe. Tapi kayak gini lah. Wis kok gampang enek, Pak. Apa? Sorry. Yo, seneng. Yo, kamu tuh. Kamu tuh. Yo. Cangkemmu. Lah sakmu nanti barang. Bukan ning kono. Oh iya, lha ngrasane murni. Gak, wis Gak masalah penting Gak. ngomong sih ya. Seng. Siap. Wes, kabeh.
Apa? Apa sih yang kono mulut ning jero? Balen Pak Di larang jero iki. Dhuwur. Nek dhuwur. Makanya. Kasihmu tak potong. Yo yo. Nek dhuwur ta? Ya nih, dhuwur kene. Saya yang dhuwur kene. Ya kan. Piye lu to? Bocah uripe kok ngrepoti wong. Dadi babu yang repoti pemain dadi juragan. Yo. Berangkat. Wis non, Wis, wis sawi. Tawi. Oke. Oke. Gendut. 君の虜になってしまえばきっとこの夏を充実するのもっともう戻れなくたって忘れないででも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角君の虜になってしまえばきっとこの夏を充実するのもっともう戻れなくたって忘れないででも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角 Sampai. Aku piye medue? Eh? Medue piye? Mencolot no. Wih. Colot. Kene. Aja aku nang kene. Ya kene. Ceng, dulu kene. Iya, kapten. Saya. Aku gak boleh. Enggak ngambung barang. Apa sih lu go? Nanti ke bos. Nanti ya ini nanti gimana? Iki kabeh pesen aku kamu wis tak anu kabeh. Oh. Nanti sing jare duwe produk sing spesial iki kok ora nek. Yo, aku duwe. Kono no. Yap. Iki apa iki? Surya Food kecap pete. Loh, kok kecap pete? Kecap pete. Kecap sate, Pak. Oh, kecap sate. Cap-cap merek sate. Kita mending. Kabeh masakan enak karo iki. Terus cuman ngomong-ngomong totalnya berapa ini? Kabeh totalnya berapa? Kosong. Kosong kayak makanya aduh. Ya. Tenanan. Nah, iki. Oke. 2 juta itu seket. Ya wis lah sampe kon anu kulitmu kon noto Ya, kabeh nu barang-barang ngono modune. Kan juga ana apa nah? Sarene pun cekap. Pulau kalih manuk kula asih sore. Ngono. Loh, gak ngopi-ngopi saiki? Pun jenengan non bayar Oh. utang ngopi. Ya oke. Ya lah nanti ya sampe dengane aku matur suwun. Ya sadate ya. Iya. Saiki, bae dulu. Bisa. Ya. Mas ya. Oh, iya. Iya, oke. Enak. Bar. Diretne purong kayak sapine kayak. Piye to cah iki, Nom? Tulis maurnya, ndi to bocah? Lahiran kota iya nyenan. Kon ngarep sampai ku mati ya kok. Kurang ajar bocah kayaknya.
bosok. Ora Kang, iki mau sabar jauh takon ngewang-ngewang dandani warung iki lho. Ngene lho Kang, kan kita sebagai manusia kan yo saling membantu kan, tolong menolong. Maksudnya kan memang kopi memang yo enek sing ngewangi dan tak ewangi ngono maksudku kan ngono to. Aku yang berniat baik kan juga wis jenenge ngarani gak menyusahkan orang lain, menolong orang lain kan lebih baik daripada menyusahkan orang lain. Yo ora. Lah iya. Aku ramah ido kowe wang-wang kancamu ngono kuwi tapi ngerti kewajiban. Wae ngaret yo ngaret, wae wang-wang yo wang-wang. Aku ora bakal nglarang kowe wang-wang ngono. Sapi kudu ana lho. Rai